Halo, dulur. Mancing meneh. Iki mancing neng spot sing pas kae. Muga-muga iwake wis lali karo aku. Ora kenal. Dadi gelembangan pancingku. Joku lho, gor masak jangan gori. Wah, ora seger. Awas, Pak. Enek pancing, ngaliyo kowe. Coba pangan. Apa-apa mulai jalan. Iwak apa iki? Entok, Bro. Ha. Lumayan iki ya. Nek oke. Panggulau madang. Sitik apa kae kucing? Yuk. Lembat, Bro. Iki lho lembat goblok. Wis ngerti cacing ana pancinge lho ya dipangan ki jan. Yes, lumayan. Wis pokoke dina iki jangan goriku tak guang. Aku mangan karo lembat iki. Cilik ra popo, anteke sego sak piring iki. Lanjut neh, Bro. Oh, gur. Muga-muga enak lembate meneh. Halo, pangan. Hah? Ah, kowe kena, Bro. Ceblok, Bro. Mayan. Iwak iki jan goblok iwak nang kene iki. Ngerti nang iki lho cacing lho tak weki pancing dipangan. Yo. Awas, aja mbok pangan ngawi. Enak pancinge iki. Ah, kowe entuk neh, Bro. Lumayan lah ya, kena nggo hiburan. Timbangannya nang omah ngalamun. Yo, cegur kene. Oke. Betek, Bro. Aduh, ini betek goblok. Nanti anang pancingnya loh ya dipangan. Dan masya Allah. Oh, tak kira sih goblok geraku. Betek-betek ya goblok gitu deh. Yuk, kita pundut ikan berikutnya. Oke, yuk. Tangan, Bro. Wah, gak kena. Aduh, ngopong sih. Kayu kucul bro anu ah oleh iwak aneh bro mangan karo iwak tenan iki lumayan